rupane dulurku wedok sing saka Ponorogo. Oh, Mbak Lucy Brahman wis kepareng rawuh. Wis rawuh wit mau kok nggih. Oh ngono. Para coba ditancake sinom nyamat. Sinom nyamat. Sinom nyamat. Sing ngaturke dulurku wedok sing saka Bumi Riyok Ponorogo. Assalamualaikum Pak Dalan. Waalaikumsalam Mbak Lucy. Sumuk nggih. Sumuk. Heeh, sumuk panjenengan. Alhamdulillah kados pundi pawartosipun. Alhamdulillah sedaya warga sehat walafiat. Nggih, masyaallah ngapunten menika khususipun Bapak Ibu undangan yang terhormat. Anu kula bokongi ngapunten nggih Pak nggih. Patine ketutupan sinten kowo dik wayange ora ketok. Sehat sedaya nggih Bapak Ibu. Alhamdulillah. Napa melih sing rawuh teng ajeng nika sehat sedaya nggih? Alhamdulillah. Sumuk napa adem? Sumuk. Pancene akeh sing padha rapet aku rawuh kok rapet pepek. Lenggahe. Saderenge nyuwanten niki alhamdulillah jumpa perdana bulan ini untuk Mas Guritno. Alhamdulillah. Saya tombol kangen tampil perdana juga teng Ponorogo untuk bulan ini alhamdulillah. Tepak ono hal apa Desa Tosanan Kecamatan Kauman. Desa Tosanan Kecamatan Kauman. Sopo sing ora pirsa? Desa Tosanan kuwi kondang. Sopo sing ora pirsa? Pak Lurah ingkang pundi nyun sewu. Masyaallah menika wonten pepundhen kula Bapak Amin masyaallah. Sehat Bapak, ngapunten Bapak. Nggih alhamdulillah. Pepundhenku Bapak Amin lenggah wit sore mau Mbak Lucy. Piyai kok mboten saged sepuh gumun aku ya. Aku trah yo piyai iki marai yo putih lho. Aji-ajine mandi. Ya omongi kok piyai kok ora tau iso sepuh iki piye ngene apa ngono. Matur sembah nuwun saderenge kula sowan riki wau minangka wakil minangka sumbangan saking yang terhormat Ibu Mujiatin kalian Mas Eko. Ibu Mujiatin. Ibu Mujiatin saking fraksi PKB. Oh nggih, Bu Dewan. Dewan. Piyayine cilik. Aku sok ngerti durung tahu jagongan tapi sok ngerti kan benre di ning pasang ning prapatan. Nggih, leres menika matur sembah nuwun Ibu Mujiatin mugi tansah diparingi kesuksesan, kelancaran, kesehatan kan lan keberkahan. Amin. Nggih. Amin ya Ini Allah. saya spesial dihadiahkan untuk khususnya warga masyarakat Tosana. Jadi beliau berangkat dari sini, jadi yo piyai kan ora lali cikal bakale ngoten lho, gawe. Iya. Sing nyengkuyung piyai mriki Mbak Lus, sampaikan salam kula dumateng para warga sedaya mawon. Warga masyarakat Desa Tosanan tanpa terkecuali. Nggih. Ya. Pak Lurah ugi. Alhamdulillah Bapak Camat nggih tasih lenggah. Pak Camat nggih rawuh. Bapak Tony rawuh sore mau paring dawuh akeh. Walah nggih, masyaallah. Niku adik kula dhewe lho. Ora ketok ta aku ning dhuwur panggung. Aku lek wis ngrasa sing blawur kabeh aku. Nuwun pamunten lho Mas Camat. Niku Mbak Lela garwane niku lah Bapak Tony alhamdulillah. Juga ngaturaken wilujeng rawuh Bapak Kepala Desa wilayah Kecamatan Kauman Mbak Lucy. Bapak Lurah Kecamatan Kauman. Lurah Demang-Demang Kecamatan Kauman rawuh. Alhamdulillah. Mugi-mugi bar kok kene kek merembet Mas Gurit tambah cepet. Alhamdulillah amin. Karena bersih desa yeyes Bu. Ngapunten lho Mbak Pamin. Niki ki yo mboten payu tanggapan malih kisut kabeh. Rupane malih alum kabeh. Nggih, niki kula persembahkan dumateng para pini sepuh nggih. Nggih. Ini sinten niki? Lah suwi ramor kok ya wis beres. Ngapunten lho Mbak Bu ini, masalah Mbak Bu ini ketutupan bokong kula. Sinten kok langsinge kaya ngene koncone loro langsung ilang. Sepinten Pak Dik? Bintikane Mas. Mas Wito. Mas Wito. Mas semua Mas Wito. Mbak, diceluk emas nek nyori Mbak. Tak ento, tak ento. Sing semangat ora bendina tunggone Lucy Brahman wae. Jono bunga sing cek kadut kocok.
cakepane kadang-kadang Wiraswara lan dulur-dulur Seniwati ora ngaring kudu eling sing peparing Mbak Lucy. Nggih. Kuwi cakepan mengko pitur sing becik banget. Eling piye? Ora ngaring Kudu eling sing peparing. sing peparing. Tegese Tegese awake dhewe kudu eling Mbak Lurah sing maring awake dhewe. akhirnya eling sing gawe. Tegese Mbak Lurah sing nyaosi. Heeh, sing nyaosi. Iya toh, jenengan dugi mau dicaosi. Mesti di anu apa iki hormati pasugatan gitu. Pun dateng nggih, Pak. Neng lho. Lho. Lah nyapa Mbak Lurah usah SMS kula ngeten. Iya, iya. Mbak Lurah pokoke lagi nang taman si Brahmanis ndak usah cepake apa-apa. Nah, terus Si Brahmanis komplit pokok. Daging nggawa dhewe. Ngombe sangu dhewe kok. Ngerti rasa marang ngelak kok. Piye 4 sehat 5 sempurna kok. 4 sehat 5 Yo omongi yo sempurna. Alhamdulillah. Aku wis tangga-tanggaku ki renek lho sing kuru. Tenan makane aku ki batinku kok dulurku dhewe kok malah kuru. Umpama sampean dadi kuru kira-kira ora dipanggil Brahman. Loh, lah apa pedhe aku. Masamu kok aja melek aja ngenyek no penyanyi sindan lemu-lemu ngene iki masamu bermanfaat bagi Lah, nusa iya. dan bangsa, terutama generasi bangsa Indonesia toh. Manfaate. Nah, manfaatnya piye aku biyen ning mbek ning gone RT ki kono ki kena gizi buruk kok kurang gizi no. Oh, biyen kurang gizi. Tangga-tangga Gizi buruk. saurunge aku teko kono iki kuru-kuru masamu. Ki jaman corona ki awake kok do kuru-kuru wah ngono. Pak, badhe ngersakne gizi aku ngono. Nah, terus? Niki enten mie aku lho. Wis mangan celok Pak RT aku. Tanggoku sing kuru-kuru tak ombeni kabeh. Dhisik dhewe Pak RT. Iya no tak nini kabeh nang mbok Pak RT. Lah, aku lho Mbak Lipo niki watuk kula. Teko ndi mau? Aku nyapa tuh janger ning kene kok kumat edan. Aku jane arep insaf isin aku dibersani Pak Amin nggih. Sin bapakku lho biyen. Heeh, toh, pepundhane dhewe. Nggih sing gantenge ra ilok-ilok ya. Kuwi wae nderek mboten Pak. Mboten alhamdulillah. Lho kaya ibuku dhewe kaya yaine gede ora ayune ndak umpama. Alhamdulillah. Sing pundi Bulura? Bulura pundi? Mboten nggih kenapa ken kundur ke Bulura? Oh nggih. Bulura bareng Bulura dicari ayo melu ngantuk. Sakon kondur. Ya. Kapati Dipuntaosaken dumateng Bapak Kapolsek Mbak Lucy, Bapak Dan Ramil, dan semua jajaran sing rampuh. iki mantau oleh streaming. Buta saking dalem. Ya lanjut.